Nggih. Budhe Parti monggo tindak panggung Budhe. Jebul sampean ki putrane Bu Parti to? Lah pripun to? Kalih sibune Mas Seton niku kula pun srawung ket kula jaman cek cilik malahan. Nggih ta? Iki wong Bu Parti niku yen nggih sinden hit lho. Oh, viral di era itu. Kok viral. Maksudnya sinden laris riyen niku. Oh, Bu nggih. Parti niku nggih. Nggih. Lajeng tumurun dumateng Mbak Nani. Terus Mas Setyo malah yo seni jebule. Kula wau kaget lho. Mas Setyo jebul anake Bu Parti kae to. Mbah wong aku ora kenal. Berarti lek ra kenal malah aman kuwi sesuk. Lek ora kenal malah aman, Gong. Lah ora kenal wong. Nah aku ki malah mikir ki engko. Mikir piye? Lho jebul karo Bupati ki kenal, karo Mas Setyo kenal. Lah terus aku pomon jagong tuh jagong pira wong turan bensinmu karek 15. Aku rene iki sing dawuhi like kok. Lik sapa? Bose selera pemberani kok mojo gedang iki. Oh berarti awake dijek Mas aman. Benjo kok. Berarti administrasi aman iki. Aman. Iki ra gur awake dhewe tok. Lah sapa? Ana dagelan sing urung genep ya rawuh. Sapa? Rene lecek. Wih, lah komplit iki. Komplit. Nggih. Ana rene. Wah, Anu Mas, niki wau ki dugi niku kula ten transit dekne metu mburi. Nggih. Wedine didandani garing. Jane malah komplit kuwi malah nggih. Alah, Mas Uncek. Jan iki ya viral iki, luar biasa iki. Pak Yoyok kula nyuwun izin mandhap nggih. Sekedap niki mang dongane sik Piyayi Tiga. Oh nggih. Ayo Mas Petro, Mas Uncek, Mas Bagong. Kagem Dik Setyo kalian Dik Siska, mugi anginipun jejodohan tansah pinanggih gesang ingkang ayem tentrem, murah rejeki, panjang umur, slamet donya, slamet akhirate. Amin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum ma fi khair. amin. Amin. Nggih. Mas Bagong. Bagong dongake nganggo basa Arab. Oh, alah agar pomonge wong paido to kok, Joko. Lah ngapa? Awake dhewe murak-marik ra gablek bojo kok ndongake. Wong ndonga ki aja kok tonton sapa sing ndonga, rungokno sing didongake. Lah Lho, iya. aku mau ndonga barakallahu laka wau artine lah muga-muga Gusti Allah berkahi temanten sakloron lan muga-muga berkahi Gusti Allah ndadekke temanten sakloron nyawiji ana ing kebecikan. Amin. Kowe ndonga nganggo basa Arab. Bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Celuk. Kanggo manten lho, Kang. Iki dongane wong mapan bobok lho. Lah mantene ora bubuk metenge kapan? Waduh. Apik iki ya. Oh, metenge nganggo bobok sik to. Lah saya par turut dalan. Ah ya sing dienteni ya kuwi kok Kowe yo ya. melu ndongakno ngono. Cek. Suncak ya. Lah kula ndonga kiambak ora kabul nek ndongake manten. Lho, lah Kok kowe ora ndonga kabul piye? piye? Lah aku seprono sepene njaluk modot ora kabul kok. Ndongake manten iki lho. Kuwi apa dhisik pakmu ki kurang bahan ngono to, Le? Yo gak ngerti to, Mas. Kok kurang bahan gawe iki ceritane Lik Senen. Heeh. Kuwi genah Lik Senen kan ya akrab karo aku. Lik Senen sapa? Senen iki Pak Uncek. Oh, Pak. Nah, kuwi tau cerita. Heeh. Aku gawe Uncek iki jane ra sengaja kok Le. Lah piye to, Dik? Sirku tak nggo tombo kesel kok ngono to. Dadi iki lho. Dongakne ya. Nggih, selamat Mas Setyo. Mugi anggenipun bebrayan tasapi kantuk kamulyan. Amin. Juduk ingkang sejati. Amin. Nggih, kula mung meling jenengan kalih Mbak Siska kedah kersa nampa kekurangan siji lan sijine. Nah, Nah, insyaallah yen gelem nampa kekurangane uripe ayem tentrem. Berarti mengakui kelebihan pasangan dan menutupi kekurangan pasangan. contoh bojone koyo Uncak. gelem nampa kekurangane. Kaya Bojone aku karo Uncak. bojoku to, Mas. Iya, iya, iya. Bojoku gelem nampa aku kekurangane apa enenge. Heeh, iya bener ya. berarti Pancen kudu ngono. Meling kanggo Dik Setyo, wong omah-omah ki kudu duwe sangu. Sangune wong Sangune wong omah-omah ki simpel cukup 1 juta. apa kuwi, Tru? 1 juta kuwi setia, jujur dan takwa. Apa sebabnya karo bojo kudu setia? Wong ki nek setia karo bojo lho, ning ati ki sine sing bagus mung bojoku tok, sing ayu mung bojoku tok, ora ndi pikirane leweng. Sing angka loro jujur. Wong ki nek jujur karo bojo bakal ayem tentrem. Ya ta? Ya. Kula ki kowe iki iso kandhani ora iso nglakoni. Lu ngomong jujur lah wingi nyelempit kene nggon petis e.
gara-gara kuwi aku malah padu mbek bojo. Ngeten. Kok iso? Pripun? Bar ndereke panjenengan nika. Nggih. Kan panjenengan paringi 1.500. Nggih nika teng Mojo Gedang nika. Nggih, sing 1 juta kula keke bojo kula. Sing 500 kula simpen rekake dit lanang. Oh iya. Lah kula nek nyimpen dit lak kula cepeke nggen petisir kaya bapak-bapak ngoten niku. Slempitke mriki. Nggih, lah kok capok Pak Yoyo. Nggih. Pas maghrib salat jamaah. Kula imam bojo kula makmum pecis kula nggo. Lah pas rukuk ngeten iki dit 500 jeblok. Lah kula batin nek njupuk dit salatku batal. Iya no. Nek ra tak jupuk ya selake dhisaan bojoku. Bojo kula ki ya biajiret kok. Lah kok sujud niku mbrangkang maju. Jika dit 500 niku, akhirnya padu royokan duit. Anak kula ngeten, bapak ngalah diteben go ibu ngono. Ya le pake ngalah kula ngoten to. Terus akhirnya ngeten gandeng bar padu salate pun batal to. Kula ngeten ayo salate baleni neh kula ngoten. Salate baleni. Ning atine sik merongkol mesti bojo. Sing merongkol wong jenenge bar padu niku maca Al-Fatihah nggih kalih ngoso. Ora kena. Allahu Akbar. Aku nggo ijek anyel kok. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ijek anyel. Lah bareng aku balap dolin bojo kula ngene iki. Ora arep amin. Salat kok padu. Lah kula intine kan ngene jenenge wong karo bojo ki kudu jujur. Wong salat ki ngadep Gusti Allah kudu semeleh atine. Sing keri dhewe takwa. Takwa. Wong rumah tangga ki yen dilandasi rasa takwa, takwa marang Gusti Allah, nindakake apa sing dadi dawuhe, nyingkiri apa sing dadi larangane bakal ayem tentrem. Inna akramakum idzaloi atqakum. Artine sak temene wong sing mulya ana ngarsane Gusti Allah ki wong-wong sing padha takwa. Ngene iki lho. Rungokno Setyo. Waduh. Wong sen Setyo. Ya sare Mas Setyo bengi iki khusus sliramu. Aku ora mewehi pitutur apa-apa. Lah ngapa? Aku dhewe ya bar pegatan. Loh, dengan pengalaman masa lalu kan jenengan bisa mengambil hikmah. Ning ngene lho, Gong, wong atase wong kondang dagelan kondang bayare larang lho. Kok ya iso pegatan ki terus kowe nek pengen piye? Tuku no. Mboten pareng ngoten niku. Mboten pareng. Nek tuku ning endi? Langon. Apa enek saya ngendi-ngendi wis tutup kabeh ngono kuwi. Tutup napa wong delikan kok, Mas. Pira nek namung gegojekan. Nggih. Niki mesake niki lare kalih niki. Lek Mas Setia aku ora mesake Mbak Siska niki lho. Mendhi wis mbaten aku seperti patung di sini ngono. Monggo saged lumengser, Mbak. Selamat sukses nggih berdua nggih. Matur nuwun nggih, Mbak. Bahagia selalu Mas Setia. Ya matur sembah nuwun wis pahargyane bate kaya ngene leres ngendikane Bu Gesi pokoknya saling menjaga Mas Setyo Mbak Siska wah jan elok hiburane ya pake dhewe sing asta Pak Yoyo komplit saka Madangkara wah ya kurang siji Mas iki apa mbok ya nyewa kipas kok ning kene ngono to nggo apa panas lho Mas gembro wong ki lek metu keringete kuwi malah kalorine terbakar malah sehat. Terus oke kae. Lah ning nek bagong niku nek keringetan terus raine suwe-suwe blonyok, Pak. Ora blebor ngono to. Nggih. Ora dadi bagong. Lah apa? Dadi pinipin. Nggih. Alhamdulillah menika para tamu, para pepunden ingkang nyengkuyung paring pangestu menika kathah sanget Mas Petro nggih. Kanca-kanca seniman. Nggih. Cindilara sing mlumpuk iku ora payu ta, Cah. Nggih. Ugi salam hormat dumateng para kadang-kadang seniman ing wewengkon Sragen mriki. Sragen saestu komplit menika. Nggih, jan luar biasa. Ya apike seniman ngeten niki ketika ada salah satu teman yang punya hajat sebagai teman kita harus nyengkuyung piye carane iso ngaturake sak becik-becike ya Mas ya. Nggih, senajan to nggih namung kaya kula iki mung melune mung donga karo nyengkuyung bau ngeten. Kowe iki omong kok meneng ae lingak-lingu tok wis ra ketok kok mburi. Ora omong ning dhuwur. Dhuwur. Ben ketok. Ben ketok. Teh kaya njujung tremos. Truk ning saru sinden lagi dahar ngisor sik. Nek ning ngisor ra ketok lho Mas Bagong. Ora ketok Sake disoting e, sing mirsani lak ya Disoting tadi ya ben ketok. Apa gen ketok nang nggon debok kono wae ya, kok nang nggon debok kono. Lah. Lah ngopo? Ya pekewo. Apa ke wong apa? Wong Padalang ki lho ibarate ki Gusti Allah e kaya wayang, Gusti Allah wayang awake dhewe wayang menungsane umate. Mosok enek umat kok senanangan. Nek wis dikersake ya ora apa-apa wong wis dikersake kok. Gah.
Rene Kersake piye? Innalillahi. Rene acek nenduk debok ra apa-apa lek tak suntik. Mboten anu pekewo kula Mas. Wis entuk pelilahi lho. Palilah kok beli. Oh iya. Mboten kula enten mriki mawon. Ora lewat kene nek dalan. Kula ajrih mengken kualat. Aja kok beda-bedane karo Mas Kangko gelem ora gelem apa. Wong tak slenthik latu-latumu lho. Kayu iki aman. Mboten kok ngaten. Kene lho, aja peh ngene kanca terus kok dagang ngono ora oleh. Mboten kok ngaten. Yen Apa? mriko kan pun bebas. Hah? Jenengane ketok miayi ngono lho. Yen Ya, mriko wis. kan ketok Halah gali. kowe omong Apa peh iki gak sing ngejab Mas yo yo. Ayo. Ora kok ngono Mas. Iki kan Pak Yoyo ki Pak dosen. Ya, Terus padha aku wae. pecicilan nang kene. lah nang kene wis renek sene kari duse. Ayo tang. Ora apa lho. Pak Yoyok we ra apa-apa. Ayo. Munggah. Angkatan Mas Bagong nanti kene. Ayo. Aku ki menungso putu to. Kene lho ora ayo. Ki riyen to. Ajeng. Ndi aku sirku nyekel pupumu ngono lho sik kok. Bak ayo peh jan sak ceplukan. Asline penasaran. Karo gak kesrowo. Semene. Ora jempole. Ora kene lho. Kula tak munggah ki Mbak mawon. Iso to? Saged. Ayo, hati-hati lho, hati-hati. Tak tulungi ngono lho, hati-hati kok ya malah ora. Ya, nang. Ayo. Terus aja ditulungi. Heh? Terus aja ditulungi. Lah iya tak tulungi ya. Nggih. Alah, ya. Alah. Amit sewu le. Amit sewu le Pak Dalang. Wayange kudu manut karo dalang lho ya. Nggih, Lek leres. gelem munggah ning debok ngene iki manut karo dalang. Dadi kuwi kudu nang kene nganti subuh ya. Ngene. Lah yang dereng metu peranen mosok enten mriki terus. Lho, ora apa-apa, awakmu dadi pilar kaya ketoprak kae. Heeh. Ngono kuwi. Oh, ngaten. Dadi kula sing nunggu gunungan ngenten iki. Nggih, saiki disapa para penonton. Ayo, ndang. Sugeng dalu, Sik Bapak. dikei background no ben apik. Nah. Wis. Ayo, Jar, lampune sing abang, Jar. Ayo sing abang. Ayo, lampune Jar. Nah, wis. Matur le Pak Dalang, matur nuwun. Ora. Jenengan pun maringi kula peran Ah. dadi memedi matur nuwun nggih. Men wayangan dadi memedi nggih. Nggih. Mas cilikno to Mas, panas sih lho Mas. Kleru posisine iki, ora enek follow-ne ning kene. Kene. Ya timbang tak bianting manut to. Nggih, manut. Ayo. Astagfirullah. Mas cilikno Mas. Ayo, ayo. Nah, iki pas iki, mbagekne karo penonton. Nah. Nonen ning. Yo. Yo. Kedalu para pamirsa sugeng lelenggahan kanthi merdika. Ngapa mripatmu? Panas lho Mas. Ayo. Rasane. Iki turbune sing kena ora ta turbune? Ayo. Deng. Empu tong bajil. Apik mbake kira apa? Ya. Nggih, sugeng dalu sedaya kemawon, para tamu, para lenggah. Nggih. Sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardikaning penggalih. Kok lagi iki lho, Mas. Wayang golek wis metu Iki jane iki libukan. lakon napa to ya? Kok Ora terus kaya apa-apa. ngene iki lho. Nggih. Wis ora Pokoknya masalah ngono. Pak Yoyo urung dawuh medun ora entuk medun. Ora entuk mendun. Lah nek ditutupi kaya ngene lho, Mas. Malah aman ora kepanasan kok. Aman kepiye aku malah dikira entut. Lantut. Lah nek swara renek wujud iki. Eneng suarane, enek wujute sampean ya. Wis kono jagongan karo Pak Yoyo. Ayo. Cah bagus. Sampun kelas pinter. Paut, Pak. Paut. Nggih, Pak. Apakah kepanjangan paut? Paut kuwi papa udoh. Oh, salah. nggak Apa, boleh. Pak? Paut itu apa? Apa Mas Pedro paut? Pendidikan anak usia dini. Nah, usia Oh, dini. niku to. Kula Nggih. kinten papa udoh. Udah tak sampluk latu-latuku ora.
Sekarang umur berapa, Nak? 4 tahun. 4 tahun. Iya. Besok kalau besar pengen jadi apa? Maling, Pak. Mantri. Nggih, Pak, mantri, Pak. Jadi apa? Mantri. Mantri apa? Mantri suntik, Pak. Loh, nyontek sapa? Bu Keksi. Tak keprondasmu kuwi bojoku. Napa Saka nggih? sontek karemu piye? Ora kena ngono kuwi. Aku arang-arang nyontek kok. Arek kok suntik dhewe ora. Lah suntike bapak pun lemah. Ora kok tak go ngene mak era to. Nggih. Elok. Keteran mama diteran boten. Ngoten. Boten kula mboten nyuntik garwane jenengan. Ayo. Nyuntik bojo kula repot kok. Repot yo titip ora. Titip ra ndedit kok. Nyilih kancane. Titip aku nek repot. Emah, kowe ra titipe ngethek ae kok. Lah aku piye sing ra duwe? Lah opo meneh kuwi garangan. Kowe ngerti ta lek ngene biasane wayang golek tau mirsani. Leres nggih. Wayang golek saka Wayang Sunda. golek, nggih. Ya bentuke Saking kaya Jawa Barat. kaya jenengan ngene iki. Nggih. Lek wayang kulit ngene lak ngene iki tak cekel ngene iki ta. Cekel niki. Lek wayang golek kan tak rogoh kon jero. Dadi Nggih. kabeh mau lah ya. Iki lho nyekel gapite ning kene iki lho. Oh, ngaten to. Iya. Ngopo, Cek? Engkrah iya. Ape, Cek? Nggih, Luar Pak. biasa nggih. Pripun, Pak? Kowe kaya jagoan ning angkringan lho iki. Ora. Iki jam pira kok, Pak? Yoyok kok kon wudu iki. Sing ngakon mutu ya sapa? Aku Lah, aku ora ngakon mutu. Wudu lagi teko kok apa nggen bathuk wis mampet tok dhewe santai. Ayo. Wong wis ora nek banyune. Nah, iya. Pak, Hah? kula mriki beto gandengan lho, Pak. Gandengan? Nggih. Sapa? Yang kula, Pak. Pacar kula, Pak. Sapa? Nika lho sing klambi abang nika lho. Oh, padha silike. Nah. Lah ono paranono-rono. Nggih, Jan selang nembang. ngantuk mengke. Oh iya, dimesake ya, ya. Nggih, selang ngantuk benjang sekolah. Heeh, iya. Kancamu sekolah to, Le? Kanca? Kanca Kang. Ya parane ya dikanti. Heeh. Wah, Ya. apik lho iki. Ya. Kowe iki piye to cekel ngono ki lho piye lho Cak? Lah mau jambon gunungan Kato to. Ayo. Apa? Mesake. Ngono ora gelem njaluk tulung aku lho ora. Mesake. Ayo. Iki lho. Betul yangi to. Beb. Iya. Kanca sekolah. Kanca sekolah. Takoni no. Namanya siapa? Namanya siapa? Legit, Oh, Legit. Rumahnya mana, Nek? Sanggran, ngerombo tangen. Sanggran ngerombo tangan. Nah. Iya, iya. Jenenge Legit. Legit. Oh, Sudah Legit. kenal ini? Belum. Oh, kok belum toh? Jare kancamu kok ora kenal Lagi iki. paut aku wis SD kok. Eh, Kanca dolanan iki kan rapati apal jenenge. iki paut kowe SD. SD. Alah. Dek Legit kelas berapa? 3. Kelas 3. Kelas 3. Kowe paut kok jangan koncone iki lho. Ora. Kowe ngaku-ngaku kanca. Aku ngomong ora kenal wong. Kanca dolan ngoten lho. Jare kamu koncone lho. Mas kaya ngono kuwi. Tangan SD kelas 3 kok. tanganmu do gede-gede kok. Alon lho biatre ra ukur. Dene ngomong koncone. Kanca dolan. Iki najan tau, Dik. Iki wis tuwek ya. Kok tuwek piye to? Paut. Paut kok tuwek iki lho. Jagongan Kuwi karo mripatmu ombot ora roh ngono to. Kuwi lho, takoni Legit. Jagoan. Jagoan. Ya, kita kan lama nggak kejumpa. Ya, salim dulu. Salim. Salim Aku salim. sing wedi ya. Aku ra nyatek. Gak apa-apa ada Pak D di sini kok. Loh, Nah, kok malah sing cium tangan kowe? aku kan paut kene SD. Ya bener. Anak paut ya cium tangan anak SD. Apik kuwi tata kramane dinggoni. Nggone. Dek, Dik Legit, pengen nembang apa? mau nyanyi apa, Dik? Mau nyanyi apa? Sik tak mikir sih ya. Oh, Bahaya. Sik tak mikir sik ya. apa? Iki mboke ndah menyele ya cah iki. Apa ya? Capek guna. Oh, Caping caping gunung. gunung. Oke, ya ya ya. Mawi bawa mboten? Nggih. Nggih. Larasnya mau pelok atau slidru? Apa ya? Bahaya. Slidru. Slendro. Madhep Slendro. rono, madhep Madhep rono. sana, madhep sana. Nah, kamera ndang. Ah, ngono. Jenggleng mboten? Nggih. Sing jengglek Nggih. anu nggih, diuncek nggih. Sing jenggleng Diuncek ya. Niki napa? Niki
Tugu Lara karene. loro karone. karone. Nah. Pinter Pengen cah iki. delok sing Karone. cilik kaya apa, sing gembrat kaya apa. Ayo. Ape. Papok. Papokmu kapan? Brot gembrot ora. Piye to, Dok? Kondang bawa kondang medun nih. Apa? Ngarani wong gemblok kok. Lah iya. Apik tenan. Iki coba, Nduk, Caping Gunung iki sisan dikersakake kalian keluarga besar dari Jakarta. Ya, Caping Gunung. Ya. Ya. Sing jengleng urut aku Bagong terus uncek keri dhewe. Ah, Ya. Petruk Bagong terus Sing pertama sapa? Pak D. Pak Mbah, D. Mbah Petruk. Pak D Petruk. Ya. Petruk. Kuwi Aja ngajari ngono. Petruk. D. Pak D. Kok Kuwi ditiru? apa? Ini Ah, namanya oh. Upin-Ipin. Oh ya. Ini toh. Heeh. Ini ndas. Ya. Mustaka. Kowe ki ngajari Ini tenanan namanya dikira. irah-irahan. Yang modet itu antena. Saben bengi Elak. nyawa. Iya, bener. Ya, Tro. Yes. Gimana, Dek Legit? Gimana? Kerasa enggak Pak D Petruk? Ya sidik. Yes. Loh, ya sedikit. Ya sedikit. Aku gede. Genti Kak anu Pade Bagong. Pade gembrot. Oke Pade Gembrot. Tapi ki engko robo gak sih? Lah, iki Lek wewe kemenyek. mudeng lho. Piye? Iki sing Betul nggak mikir. sih? Gimana? Awake gembran ngasihan klambine gak muat kita. Seneng ana Pade Petruk kuwi lho. Apa eneng gaweke seragam kancane kok ukurane dinutke awake kono. Ah, ketoke cilikane Birgita yo ngene iki ya. Jek apik niki Pak, wong niki mboten meler kok. Oh, melah. Nana, yo. Nduk. Yen memajang mengkaro janur kuning. Lho samar yen panggunge amblek. Ora. Dadi jerit. Oh! Ora. Wis. Kowe nyawang Pak D iki karo Pak D Petruk. Kebu karo sapi ngono ya. Kowe karo diuncek letongi. Malah kuwi kena nggih rabuk ya. Ayo uncek genti. Lho, iki genti ya. Kosek kuwi lho. Kire oleh Ambu tonge kulo gak letong, Lho, ambu kulo wangi kok. Iya Oh, ambune wangi kok ya. Kudu letong kok ya. Telek kok. Piye to wingi ya padha ae kok. Oh, padha ta? Aku garo. Karo kok teko kene. Saiki gilirane diuncek sing jengleng. Kembang ya. Mikir. Ayo tuwek-tuwek mikir. Waduh. Enggak. Jenglengmu kon dhuwur, jenglengmu kon. Kene. Lah wong madhepe rono lho. Iya ning kok kono jenglengmu. Lah, Repot tuh. Kembang wae weton guna. Iya. Ora kaget, Nduk, karo jenglingane uncek. Nggih mboten Kaget kabeh, Pak. Kaget kabeh. Nggih. Iya. Kaget kabeh, Awakmu Pak. iso. Iya kan harus slay. Iya. Slay. Sini ya kamu. Ayo. Sele. Udah salim Pak Yoyo belum? Kakak. Dereng. Oh salim Pak Yoyo dulu, salim dulu. Awas. Ini berbisa loh. Berbisa loh, awas loh. Gak mungkin, Pak. Dah. Ndah. Wah, iya ayune Pak anu to seniman ki, Bapak.
Bapak asmane Boten sinten? Bapak Dekor. Hah? Pengusaha di. Dekor. Saya Dekor. Oh, Pak Dekor. Ibu Ibu Rias Manten. Oh, Ibu Rias Manten. Ibumu namanya siapa? Ibu Suci. Wah, lah kowe iki anake Suci toh. Oh, bayane Suci Vita Dewi. Suci. Suci mbokmu kan rada koclok lho, Nok. Suci. Mbokmu kan rada koclok. Gak boleh ngece wong tuwek. Lah, kuwi. Wis ditambahke. Wis ditambah, mbokmu wis ditambahke kocloke. Oh ya Wis. wis. Nek bapakmu Pak Agus aku kenal. Wonge Kok kira mbokku po SGM ngono. SGM ki apa, Nok? Sing tinggi lah miring. Sing tinggi miring. Suci gila. Ora pareng karo Bu. Ora pareng ya. Ora pareng kok karo ibu kok Suci gila miring. Lah kan aku kan ngomong neng iki. Ora, Iki iya. iki gak SGM tapi Wilaras. Apa wis marah? Waras. Wis parah. Mbok ora gila kok ngomongke gila ndak boleh ya. Heeh. Lah iki lho sing pertama kok. Senen ana ora cetha wong tuwa kok. Kajane apa mbok iki ngopo? Edan. Mandak. Nek kan ra gila. Ayo. Ibuku kan waras toh. Iya, iya. Pocita. Serwi. Hoi. Dia juga punya kelebihan loh Mas Yoyo. Nggih. Bisa melipat-lipat tubuhnya. Iya toh? Nggih. Ah. Ayo Nok, tunjukkan. Pegel. Tunjukkan Kak. Pegel. Ayo Kok buka. ngopo kok bacot ngene iki kok apa? Melipat. Pegel lho lakne pegel aku tanganku nek pegel ngene iki. Oh, alah nari iki mau bacot pegel ngene. Ayo coba awake dilipat. Terus. Sik balane sik piye piye. Lho, ora sakit kuwi. Oh enggak. Ayo yang lain mana? Yang lain. Kaki, tangan. Aja dibuka. Ora wis nganggo katok kok. Oh. Ya, Santai gimana? wis kabeh kok. Wah, luar biasa bisa iki. Tepuk tangan Oh. kanca-kanca. Kok kaya ngono to, Nduk. Ada lagi. Apa? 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 Pira? Wah, enek suarane. Suarane lho. Lho kok Pak tus. Kok beda karo ngene bojomu ya? Iki muni maktuk kono ya. Bojoku piye? Bojomu. Wah. Luar biasa, Nduk. Elok-elok. Yang ngajarin nembang siapa, Nok? Pak D Bagong Kendang. Oh, Pak Bagong Oh, Kendang. nggih. Bapaknya Mas Pandu itu. Nggih. Iya. Dilanjut. Dan Sapi tang. Panas. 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 Udan. Panas udan. Aling-aling. Caping gunung. Capek. Gunung-gunung. Tapi sampai gunung. Pari Anda. Heh? Iya. Parian. Parian. Oh, parian, monggo. Coba parian. Wayang golek. Wayang golek. Linggeneng dingklek. Linggih neng dingklek. Dalange tuwek Dalange sinine cilik. Dalange tuwek. Penyanyine cilik. Ini cilik. terima kasih. Ya. Apa-apa tuh Pak. Kok mboten tuwek.
Pak Yoyok nika mboten tuwek nggih. Lah apa? Sepuh. Padha wae. Padha Padha wae ae. sepoki kambek tuweki padha wae. Nah, Celaka. kok ngajari iki bantah to. Iki nek dibojo sok ben sing lanang mingket sithik ngono. Nanti. Ayo, Mas yo. Nadian wadon sarta Suara suling kumandang suarane. mane banyu Elok jos. Cita-cita mau jadi apa, Mbak Legit? belum dipikir. Oh, belum dipikir. Sini Bener. tak lapi kuwi, heeh. Mesakne ora gelem. Sing kuwi kan ketok mesra ngono kok malah Ya mesti gila. Oh, iya. ketingale ngaten. Langsung langgamnya ya. Langsung langgame. Eh. Yo. Ya, Dek. Jan. Di zaman berjuang jor kelingan Tolong agem, mangga. Bayo, kok payung kok ngene iki? Lho wong kabeh ki duwe kelagian dhewe kok. Oh. Kaya Bu Kesi nek nyinden kan mesti ya karo ndemoki anu rambut. Nah. Terus Umi karo ndemoki kebaya. Ah. Iki ngene kelagian iki. Oh. Lah bojone Bagong iki sen-sen kene to. Piye? Nyindeni ngadeg langsung ngene iki. Lah kayak iki mangkat selak telat urung adus. Ayo. syukur bisa Dangdut kan no? Yo.
Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Gendul Legit luar biasa. Multi talenta elok tenan iki. Jos. Pinter sekolahe Mbak Legit nggih. Tercapai cita-citanipun. Nggih penyemangat sampean nduk men saya sregep le sinau, sregep le. Nah, kae. Apa kuwi jenenge? Pak Yoyo. Nyaket Pak. Belajar tentang sindenan. Pak Yoyo, nyaket Pak Yoyo. Nyaket Pak Yoyo. Nah, nyaket rene. Mriki lho ngarepe Tante Umi. Nggih, niki tanda tresna mboten kok close men jenengan niku terus kami bandanen matre mboten ning tanda tresna saking Pak Dalang sing kok arani tuwek mau lho ya. Iki pinten niki? 200. Pinten? 200. Sik kelas 3 ngerti dhuwit wisan sampean. Nggih, niki kangge jenengan nggih. Matur suwun, Pak. Heeh. Salim dulu no. Salim. Foto promone genep suwun, Pak. Saiki ditakoni Pak Dalang nyauri, Pak Dalang tuwek apa nom? Rada 6 sithik. Nah, rada nang sithik, sing penting ora tuwek ya. Ya, tuwek sithik. Ganteng apa elek? Ganteng sithik. Ganteng. Mergo dhuwit 200 apa ora tak kei mendhi elek. Ning ra apa-apa nduk sampean semangatnya luar biasa, mentalnya hebat, generasi handal yang insya Allah mampu membawa Sragen semakin melejit naik di dalam kancah budaya Indonesia. Amin ya robbal alamin. Salaman karo Bu Kesi nyuwun donga pangestu. Wah, hebat lho iki Bu. Bu Kesi wis pirsa apa sing ndi? Gak enak iki kita. Gak enak. Enak iki lho sing nomor 2 kok kene iki Bu Kesi. Nah, iki. Iki lho Bu Kesi iki. Udu. Sing ndi nak Bu Kesi sing ndi? Senti Bu Keksi. Mboten enten niki. Iki lho Bu Kesi iki lho. Iki garwane Pak Cahyo, Bu Kesi. Heeh, ayo. Sowan-sowan Bu Kesi, Bu Kesi. Nomor 3 saking Jawi. Dihitung, 3 kon jaba. Iki lho nak. Ciro lu. Iya. Wis rasa nyuwun sangu, wis padha wae karo Pak Dalang mau le Maria. Ku dobel ndak rapik ngono ya. Nggih, luar biasa. Nggih. Hati-hati kok geblak kidul malan. Ora. Lho. Reka ya ngangge dingklik barang. Ayo. Sok sing dhuwur, Nduk, ya sak meter ngono lho, ya. Dadi ben iso viral nggih, matur nuwun. Matur nuwun. Lenggahe nggih demes lho lenggahe we. Demes suarane ya hebat. Elok. Nggih, Iso elok. lepaske kon. Ini ibumu juga ikut. Ibumu juga ikut. Nggih. Oh nggih. Bapak ikut. Nggih. Bapak mana Bapak? Teng mriku ini. Oh, mendelik. Oh, ten mriko. Tunggu genset bae. Apa bumu sing nekel kamera HP iki? Oh lah ya ayu. Oh, kowe gelem mesti. Ora. Wah, HP-ne kae iPhone to kae? Ketok kok kene to. Wah, ibumu sugih tuwas tak sangoni kowe, Nduk. Ayo. Ya ampun kok aten kok arep sedekah kok gresula. Ora guyon sida Sep. barokah. Iya, Oke. nggih. Ugi menika ngersakaken Nyidam Sari. Nyidam Sari. Mengko Genduk Legit nembang neh tak salane saka tante-tantemu Madangkara. Ya. Genduk Winong karo Genduk Birgita, ya, terus karo iki Lintang. Ya, coba men berdiri. Ayo menyengkuyung kabeh. Ayo, Mbak. Nangis sajroning atiku. Yuk. Terima kasih teman-teman yang monitor Untadi Channel. Sehat selalu, Bolo. Pakde Jamin.
Trawulan. Pak Abdul Ghafur. Ini adalah bintang-bintang sinden Madangkara. Ugi menika wonten ucapan saking Pak Mbak Dian Munasiroh selaku penggemar tetap setia kepada Madangkara. Sugeng dalu Pak Yoyo nderek monitor Kuntadi Channel, selamat berbahagia kagem Mas Setyo kalian Mbak Siska. Saking Ayahe Arka. Kok ayahe ora mbayar? Oleh bahasane ngono to? Bahasane ngoten. Oh iya, ora apa-apa. Madiun pilang kenceng kowe ya. Nggih. Nggih. Sugeng dalu Pak Cahyo Kuntadi, salam kenal Bolotani Wolu Tengah. Nah, nderek nobar wonten YouTube kalih Kasmuni Karim nyuwun lagu. Waduh, nggih, Mbah nuwun. Nah. Iki pamundhut saka Jakarta nduk cah telu. Napa Mas? Ngersakake Nyidam Sari. Nyidam Sari. Ayo. Jan. Bawani Mas. Unceke ngedoh kaya wedi karo gila karo sinden lho, Nduk. Mboten lah kula wonten mriku disampluki kok. Kene Dadi kula bidang mriki. Kowe iki ora ketok mau ora ketok dikira ora bocah. Kene. Niki Mbak Sita sing niki. Birgita. Oh, bir kita. Birgita. Oh, tak kira bir kita. Mari kita minum. Sing mbok minum apane? Ya bir to. Bir kita. Ya. Asli putih, Mbak? Kediri Jawa Timur. Kediri. Heeh. Status napa? Jomblo Mas niki tenan. Nggih. Lah yang punya Jomblo. Petang tahun ras dadi rabi aku, Pak. Ayo tiwas remuk. Ayo. Ora masalah. Dep-dep sedekah. Durung jodoh. Sing tengah takoki cek, tengah teh. tengah Kene geten sama Nggih. rene. Ingkang tengah paling asma sinten, Mbak? Nggih kula Winong, Mas. Winong. Nggih. Asli pundi? Asli Tulungagung Jawi Nong, Wetan. nong. Tulungagung. Ben serasi aja karo ngadeg ngono anune terpaute nah karo Nggih, ndodok. Mas. Nggih. Pripun, Mas? Asli Tulungagung Jawi Wetan. Jawi Wetan. Nggih. Status napa, Mbak? Statusnya Winong? mahasiswa. mahasiswa semester pinten? Semester 1. Semester 1 jurusan Jurusan Pendidikan Bahasa Jawa. Bahasa Jawa. Jane lho Yayi kok leh halus, ayu. Heeh. Lambene Nggih, boy. ya Karo ampun. bojomu ayu ndi, Le? Hah? Karo bojomu ayu ndi? Yo ayu iki to Mas Mas. Tenang. Bojoku kena ana raine kemunduran kok. Mundurine pripun? Ha. Kemunduran sosial. Wong manis ki ya ngono kae. Kok iso Dekik. Heeh. kok dekik piye Ya to? bojomu ya dekik manis ra umum. Saking Dikek pipine. ora Lah ngendi? irunge ya. Kuwi pesek kuwi. Pesek. Gruwung kok Mas. Nggih. Matur nuwun, Mbak. Jumenang. Nah, kan iki Kantosan. anu kowe gendhe Kang Bakong. Lah napa kula nek emoh. Sing cedhak kuwi lho mesake awet mau pentolang-pentolong ae kok. Iki ya beda-bedake wong iki mbok tali terus kuwi ora. Lah ya beben padha Ya, takoni sisan. Ya wis ane. Sinten, Dik? Kula Mbak. nggih pripun? Asmanipun sinten? Heh, Niku madhep ten Apa? raine nang kene kok. Lah iya lah ngopo to? Lho kok kowe ngisor? Aku ya ngulatke rai kok. Lho kok rai nang kene lho. Iki ya rai lho. Rai apa? Rai lok. Dadi ora saben wong itu demok ngono lho. Oh iya. Mbak, Nggih, asmanipun Lintang. Lintang. Nggih. Asli saking putih. Kula saking Jumantono Tebireng. Jumantono Karanganyar. Jumantono. Kare daleme Mas Tronteng. Nggih rada mlebu sithik. Cedhake putri. Nggih, Putrane Mas Tronteng. Iki Iya. masa anake Mas Tronteng pengendang Masa mboten campur sari gak sanggupan. jenengan mboten kemutan kalih kula. Lali. Lah lintang saya gede awakmu panggah cilik lho cek. Lah makane cilikane niki lho nguyuh sing nyewoki kula lho. Wah, Nggih, Gede Pak. pangkling tenan aku pangkling aku. Ah, iya. Pangkling tenan. nggih. Pun. Mahasiswa ya, mahasiswa. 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 Matur nuwun.
Pun Pak Dalang. Nggih. Niki lagune Nyidam Sari. Nyidam Sari, nggih. Langsung napa? Sing mbawani Mas Petro no, ayo. Oh, ngaten. Nggih. Duh wong ayu. Tamatno pengrawite iki. Kene bawa kene remi karo sing ra seragam-seragam. Pepujaning ati kaya ngene wong nandhang asmara Hup, oper Mas Bagong. Apa ta waku dhewe Oper Mas Uncek. Duh dewa. wah balok Elok tenan suarane. hebat. Elok tenan suarane bocah iki. Wah, aku. Berarti nyolong petek tenan Lah suara. iya bocah setugel iki suaranya Wah, apik. aku mau umuk kok. Ah iya. Tutung kali, tutung kali. Ora sanggo watuk. Dadi konangan. Mas Taslim mbok sogok pira kok iso ndabingi kowe iki? Aku nyogok kono lho. Aku karo kono ki plek. Lho, plek piye? Sedulur lho karo Mas Taslim iki. Masa Umpamane blakone dicopot. Ki mirip lho. apa iya? Alah ora percaya. Mas, anu tulung anu copot blakone sekedap ya Mas Taslim. Nyun sewu le. Nyun sewu. Nah, nyun sewu. Contoh ki padha ki nggonamu kaya ngopo? Dan nyun sewu jenengan. Ya gue pengen ngerti tok kok, Slim. Nah. Wis kaya Malaysia to wisan. Kok Malaysia? Upin Ipin. Nah, Mas mangklus Mas. Aja di anu, wis ngene. Mangklus Mas. Heeh. Kula tak gandeng kene iki. Lho, kaya balak ndol. Ayo. Wis lambene uncek dasar kaya rai kaya kertu ya. Kowe nang nggon syutingan hebat-hebat. Kaya kodhok karo bencok. Saiki oper bir kita ya, Bir. Bir, Nah, Bir Besok kapan? Besok kapan ketekan Terus. jejer lan wong ayu Up, Pinong. Upama sira nahkoda Neno. tanpa prau sasat sarah ing celatri Ditutup lintang Pambayun. Gitu. Nyidam Sari as marah. Ya, luar biasa. Oke. Tarikan Mbak Bir kita, yuk.
Sarang. Mas Petro. Nalikane ro ing dalmu atiku mamen sira ayu kanthi mati ora bakal lali apa elitane Terima kasih. Nggih, genduk legit saged nembang lali janjine saged. Nduk. Napa, Pak? Lali janjine saged. Pun ngantuk to, punan. Lali janjine saged. Kaget. Duet kalih Pak D. Nggih. Ya, nggih. Nggih. Nggih, Pak. Angga jumeneng sik, Nduk. Lah sing niki mboten niki. Lha iki ponak aku kuwi. Oh, kula kinten nggih ajeng tetembangan ngoten. Kuwi niru mboke iki senengane ya sing gending-gending klasik. Oh. Anake liyan to niku? Nggih. Ora sing lecek dikeroyok cah loro iki kowe kalah lho. Lali janjine ya, Dik. Duet karo Pak D Gebrot ya. Coba monggo Lur dipun aturaken lali janjine pamundhut saking keluarga besar Jakarta. Mas Nopal. Kok tak jak neng ngandik pabrik ngohike sedeng buka kono kok ya. Heeh, jak ning wedangan sandinge Jatu Sada kono lho. Nggih, nggih, nggih. Ayo. Omahe Gagong ini pindah Jati Sada sane. Oh nggih, wah dhek ning kono ngerol. Ayo. Ayo. Ngerol. Yo, Monggo. lali janjine. Dados.
jiwa, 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 jiwa. Waduh. Ayo, Kek. Aku tak nyingkir weh. Ngapa? Gen sing dedeke padha gen kepenak. Duete karo anu nggih, karo Dik Uncek nggih. Sing padha janjane. Marai cah cilik lho. Sing penting padha gonge. Janjane kowe neng. Janjane Dik, kowe neng endi? Duete Cak. Ya. Janjane kowe neng. Goyang, goyang, goyang. Goyang pargo, pargo. Iya, Iso. Iso Goyang ya. pargo, iso. Coba. Coba no, goyang pargo. Wih, anu Bagong iso ora? Bagong iso ora? Ngajari. Boleh lho nek. Ora kok pundake ora. Lah piye? Keneke lho. Contohnya Cak. Dang cak piye? Dang cak. Kaya entung kok kene. Temen saya Mas. Kaya bulus. Jaman Bulus awak-awak apik-apik ya. Dembe ning Karanganyar kae lho, Bagong joget pargoy. Penonton iki, "Wih, kaya asu ngising." jare. Nguyuh. Uyuh. Janjane. Janjane kowe Saja nyobriani atiku sujono kowe kencan karo wong lanang liya Awas. Pada jajas. Hebat. Makasih. Dik legit, wah jan elok. Niki nggih saged kutut manggung lho Pak Cahyo.
Nduk, sampean kok mau ngelimbukan apa nganti gara-gara Cahayu? Gara-gara Pak. Gara-gara. Ya, lanatan ngono lho ya. Lek gara-gara tenan kok tak imbui, Nduk. Ora mung 200, tak tambahi 300. Nah, Lah sesuk sekolah apa ora, Git? Sigit. Sekolah besok. Anu Git, legit. lagi tok sigit. Sekolah. Sekolah. Mboten ngantuk. Insya Allah mboten. Ya, iya. Insyaallah mboten. Ela ya, Jas. Nggih. Ugi menika saking kadang kula Anem dosen isi Surakarta. Mas Halim Cokro Patnobo.